Hai konco-konco, piye kabare? Iki aku lagi bikin pindang atau pepes pindang ya. Iki aku lagi ngresiki langsung tak bener-bener iku tak resiki langsung dimasukkan dilebokne maksudnya dilebokne plung ning baskom kuwi lah barono dilebokne ning wadah. Iya toh iki kanca-kanca bijine gambang, bawang, lombok karo kemiri. Bawange 5, bawang brambangé 5. Terus berene lombok abangé ya 5. Diwae uyah karo roiko karo gula wis diulek sampai halus bener halus dah. Ini bener halus banget. Lah terus iki dikasih kemangi karo kelapa muda baru langsung dibungkus. Habis dibungkus ya dikukus sampai 15 menitan cah dan lagi mateng cah kuwi mantul pepes pindangku.